Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Waalaikumsalam. Oke, minal aidin wal faizin ya guys. Mohon maaf Semuanya lahir mohon maaf lahir batin ya guys. Iki mohon maaf jarang tayang ya guys. Iki dikarenakan ya Pondel. Artinya sibuknya Pondel. Sibuk berhari-hari. Sibuk manjing guys. Manjing, ora manjing. Cuane habis ngono lho. Dapure gak ngebul, kok dapure gak ngebul iki guys. Oh iya. Iki lebaran ke berapa Del? Saiki Del? Keempat. Ke-4. 1 2 3 4. Keempat. Kemana aja teman-teman? Saudaraku kemana aja? Iki dulur-dulur padha nyang dia iki guys. Iki aku kebleteng terus terang nek omah ki arep metu guys. Tapi hujan cuaca. Jogo pas udan iki padung bencak roda 3 gitu ya. Heeh, kadang maca rada mangkat. Wah, iki bencak roda 4 wae nek. Ya enak to dhek dhewe. Wis yo. Apa enek to, Cah? Bencak roda 4 iki. Bencak roda 4. Enake bencak roda 3 suwe iki ya. Kadang maca ras mangkat. Iya, guys. Pengen dilan cuacane, guys. Kan ngene lah jajane endel-endel. Dan jajane barangmu tak sepil ya guys. Jajane iki opak-opakan guys. Oke. Piye nggone sedulurku kabeh iki udan apa panas iki? Riyadin hari keempat iki. Nah, iki bar beduk kaya ngene lho guys. Jawa alias hujan lho guys. Enggak bisa kemana-mana iki. Dikarenakan hujan deras. Yo ngene iki lho guys, suasanane kok suasane. Lah iki Bu Endel iki njupuki tape apa Ndel? Tape ketan. Iki gaweane dhewe yo guys. Tak spilin. Tape ketane jajal rasane kecut apa legi apa asin Ndel? Apa asem jajali? Asemnya apa? Asem ya. Asem yo keringet. Apa piye? Ya dijajal. Bismillah. Ini rasanya piye? Ya, Del. Mantap. Piye rasane? Manis. Manis. Ya. Semanis yang buat, semanis Bu Endel iki. Yang buat. Yang buat yo manis. Ya apa eneh iki? Enek apa eneh iki? Iki jenenge apa, Ndel? Jenenge apa iki? Ayo. Iki lho. Ini mangdu mongso. Madu mongso iki gayane dhewe iki, guys. Madu mongso rendeng mongso ketiga. Iki mongso rendeng iki. Rendeng pas udan iki, guys. Ini dripekku buatan sendiri. Iya gayane dhewe iki, guys. Nih. Oh. Ya setengahnya rada cemu coklat to, Ndel, rupane. Enggak apa-apa yang penting manis. Lho ngono. Manis hatiku. Mantap. Gurih. Sing manis ki orangnya, Ndel. Lek hati ki lembut. Mantap ya, mantap. Mantap. Heeh, wis. Iki heeh jajane awet ki, guys. Mergane udan lho, guys. Ya dimam kono, Ndel. Tapi ini dimam. Nggih tambah anget, dan banget. Nggih ben anget-anget lho, guys. Soal iki dingin empuk ya to, guys. Disepil Bu Endel maem yang namanya tape ketan ya, guys. Tape ketan. Buatan sendiri. Buatan sendiri ki, guys. Ya beginilah loh, guys. Yang namanya kita itu di rumah cuma berdua ya, Ndel ya. Yos. Bagaimana lagi, orang tua ya sudah meninggal ya sedari kecil ya. Ini dari kecil orang tua saya ini sudah meninggal, guys. Jadi saya ini ya hitungannya piye, Ndel? Yatim ya, Ndel ya. Yatim piatu. Yatim piatu dari kecil. Oleh saiki wis kadaluwarsa, guys, saiki. Soalnya wis sekarang sudah berumur, sudah berkeluarga sendiri ya, guys.
Ya alhamdulillah kita ya wis belajar mandiri, hidup berdua ya Del. Saya ini belum lengkap ya Del. Mana anak kita belum muncul lagi. Anak-anak lagi di kamar iki guys. Oke. Jajane mek ngene iki guys. Ngene iki jajane. Pak-pakan. Upak tenanan to, watum pak tenanan. Kerupuk-kerupukan. Ini iki lho guys. Dapure Endel ya lah teng Demplah iki guys. Ini dapure wong desa. Iki mene apa iki mie terus apa Del? Sayuran apa ke jenenge? Godhong apa? Godhong pring. Godhong apa? Sawi. Oh iya sawi. Terus mie wis. Sambel, kecap karo apa wi? Caos. Kok gampang angel to omong ngene yo an. Terus karo somai. Yo ya ki somene, somene kuwi guys. Terus yang rono apa Del? Nyarono Del. Yo guys, diadai ning jero Magicom iki guys, pentole guys. Ya kaya ngene iki. Lah iki kuwae guys iki guys. Kuwae baksone ala kadar iki guys. Ya wis ngene iki. Iki ajake wis anget apa urung Del iki Del? Wis anget gak diracik Del? Iya, ya Del. Keburu lapar aku. Nih, bakso buatan Endel. Bakso buatan sendiri Bu Endel. Iki skrope kurang hitok lho. Ya wis. Jeli ya. Poenak ndoro nek ngisor ya guys aku guys. Aku nek dhuwur anu gak poenak ngene lho poenak aku iki. Ndoro nek ngisor anu poenak. Aduh. Tak tiliki kuwae sih guys. Bingung ya. Allahumma lakasuntu. Berarti iki wis ra poso lho ya, bodho. Ngene mah poso ae, guys. Iya. Aduh. Ndurung dhuwur. Bingung ya, guys. Mantap kuwae pas jos gandos guys kuwae pas kuwae iki sedep enek asin enek legi enek wis sip pokoke ora kurang enggak kurang iki kurang akeh iki engko tak jajal pendali ya mantap itu pendolan guys ayam bakso ayam tapi daging sapi ya nggak punya uang pokoknya ya tombol milik ayam ngono ayam kayaknya yo rasa ayam bakso nggih bakso lebaran keempat keempat iki kupate urung ya guys ya nggih kupate esuk kapan deh kurang 2 hari lagi ya Oke guys, jumpa lagi lain kali ya guys ya. Wis tak dongakne kabeh, sedulur kabeh panjang umur, sehat selalu, rezeki lancar ya guys ya. Amin. Minal aidin wal faizin, lebaran saling mohon maaf. Mas yo gak cedukan ya toh, sementing ade kan tetap berinteraksi dalam dunia maya ya guys ya. Tetap seduluran kita ya guys. Kita pokoknya menyambung seduluran ngono ya guys ya. Terima kasih ya.